Mangestungkara puja budaya rahayu rahayu sagung dumadi wilujeng siang katur para pepundhen para sepuh para disepuh ingkang pana ing pamawas lebda ing pitutur wilujeng pepanggihan kalian paguyuban seni tradisional Ketoprak Ageng Cakra Wijaya ingkang dipun pangarsani benipun Bapak Anom Priyadi kagula wentah benipun Kiraka Ajisaka kanthi pidalem utawi sekretariat wonten ing Dusun Mencala Dukuh Karangrejo Kecamatan Juwana Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sengaja tinimbalen kasupados satur panglipur harupi pagelaran ketoprak ingkang badhe kasugatakaken ing siang puniki. Para pepundhen, para sepuh, para disepuh ingkang poning pamawas lebdeng pitutur sumrambah para sutresna budaya kakung sumawana putri ingkang satuhu kinabekten. Pagelaran seni tradisional Ketoprak Ageng Cakra Wijaya ing siang puniki nedya badhe ambabar salah satunggaling cariyos cundhuk kalian pamundhutanipun ingkang hamengku gatos kanthi irah-irahan. Kebu marcuet kembar dumawah perangan Joko Umbaran Wini Sudo. Kita bali malih cariyos kagem siang puniki dumawah perangan Kebu marcuet kembar dumawah perangan Joko Umbaran Wini Sudo. Cariyos punika karipta panjenenganipun Ki Ajisaka Dewan Sutradara Adimas Bagus Suntono Pandhapo utawi dalang ingkang dipun ayahi dening Adimas Dedek Wibisana. Menggah para paraga ingkang hamaragani cariyos ing siang puniki gedrik sepindhah nggambaraken wonten ing Kadipaten Grati. Hadipati Bandar Subali ing siang puniki kaparagani benipun Raka Mas Dandun Karwadi Mahapatih Siung Laut ingkang dipun paragani benipun Raka Mas Dedek Wibisana Senopati Bandar Pati ingkang dipun paragani Adimas Bagus Sukocol Senopati Raga Jampi ingkang dipun paragani benipun Raka Mas Nano Juwartono Haryo Jejetan ingkang dipun paragani benipun Adimas Bagus Gilang Permati gedrik salajengipun nggambaraken wonten ing Dukuh Gambir Sekethi Joko Panut ingkang dipun paragani benipun Adimas Bagus Denis Sanjaya Dewi Mercuwati ingkang dipun paragani benipun Nyimas Listianingsih Bapak Ajar Pamengger ing siang puniki ingkang dipun paragani benipun Raka Mas Ipong Hindratmo Kebu marcuet asli ingkang dipun paragani benipun Adimas Yoyok Arianto Kecik Kebu marcuet palsu ingkang dipun paragani benipun Adimas Rukin Sudarsono Joko Umbaran ingkang dipun paragani benipun Adimas Aditya Joko Pujan
ingkang dipun paragani pun Mas Bagus Andi Siswanto. Emban ingkang dipun meriaken pun Nyak Wiwit. Dene para magersari ingkang dipun meriaken Seniwati Ayu keluarga besar Ketoprak Cokro Wijaya. Gedrik salajengipun anggambaraken wonten ing Kraton Majapahit Sang Prabu Bromartunju ingkang dipun paragani panjenenganipun Raka Mas Engdi Suwargi. Mahapatih Maudara ingkang dipun paragani panjenenganipun Rayi Mas Bagus Suntono. Angancik madyaning pagelaran repat utawi dagelan ingkang dipun merihaken panjenenganipun Cak Sariman Cak Kartoletong dalasan Cak Ceblong Dewi Jinggowati ingkang dipun paragani panjenenganipun Mas Puput Jarmiati. Dewi Jinggorini ingkang dipun paragani panjenenganipun Nyimas Pipit Aryati. Dewi Jinggoningsih ingkang dipun paragani panjenenganipun Nyimas Ayu Olivah. Menika wau menggah rampakipun para paraga ingkang hamaragani cariyos Kebungar Cuek Kembar Dumawah Perangan Joko Umbaran Winisudu. Kita sak gotrah keluarga besar Ketoprak Ageng Cokro Wijaya nyuwun agunging wilasa pangaksami mbok menawi wonten kekitalaning Rembag tuna tungkaping atur ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sujud syukur salam pambagya jaya jaya Wijayanti Cokro Wijaya jaya jaya selaminya rahayu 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 sagung dumadi nuwun.
ngaturaken sungkem bekti kula Kanjeng Adipati. Siung laut sabda dalem. Ngon mucos pangabekti ning ngarsaning ingsun. Nggih, wis untampa ora liwat puja pangestuku kebat sira tamparate sanget anggen kawula nampi. Mugi handadosaken jejimat kula Kanjeng Adipati. Sakwise lenggah Kang Satata. Nggih. Ngadeponing pendopo agung Kabupaten Ngerati kadiparan pawartane nggonira tak pasrahi kewajiban lan tanggung jawab katentreman ana ing Kabupaten Ngerati sak kukupet kados mekaten nggih. Namung kemawon yen to sak mangke anggen kawula matur wonten sisip semberipun kawula nyadong pangaksama ingkang kathah. Siung laut Gede Palimir Maku kang tumanduk marang jeneng sira. Nggih. Sasampunipun handika ingkang nyepeng pradata adil wonten ing Kadipaten Ngrati. Awakipun para kawula sedaya tansah seneng manahipun panguripan wonten ing paran pradesan minggahipun Kitha Raja. Sedaya mboten kekirangan sandang dalah pangan lan pewangunan sampun marata sedaya Kanjeng Adipati. Nggih. Tetes titis. Nggonmu matur semendan datan karempit gawe bombong rasaning penggalihku. Marmane adoh tak caketake lamun to caketak rumaketake. Sumurupa sejebab rembug tata praja ingsun kepen ngudal rasaning batin. Wonten unek-unek. Nggih. 40 dina kang kapungkur ing antaraning sare lan mlek liyep layaping ngaluyup
nuju aku mempen semeti. Minta panguwasaning Sang Hyang Widiwasa. Ana wisik saka Jawata kang akarya leka. Jebul nggonku mbau Denda Nyakrawati. Lungguh gambar Maesondan. Ana ing Kabupaten Grati kuwi ancik-ancik marang kungarepane wong tuaku Rama Ayo Subandar. Nggih. Yen ngono ora ana gunane nggonku saben-saben mangsa kudu asok glondhong pengarem-arem sowan gedheku ana ing Majapahit jalaran. Wisik kang tak tampa. Nggih, sedane Rama Arya Subandar jebul kakrene woi Majapahit. Sedanipun Sudarmo panjenengan Kanjeng Hadipati Harya Subandar mboten nanging dipun krenah tiyang-tiyang Majapahit Kanjeng Hadipati. Kaya ngono. Nanging kenging menapa saben pendak setahun sepisan panjenengan asok glondhong pengarem-arem tumrap Praja Majapahit Kanjeng Hadipati. Sing laut nggih. Tinarep buka rasaning penggalih ingsun. Mula dina iki sinengsenan kabeh para sentana lan ngayaka praja ing Kadipaten Grati. Dina iki aku mbali lho. Menawi panjenengan badhe nedya balela tumrap Kraton Majapahit, panjenengan cekap lenggah jigrang sia tumpang kulenggang badhe nitih joli jempolan merangi tiyang-tiyang sanggah Majapahit akan Adipati. Sing laut nggih. Kabeh wis tak petung tunolan bathine. Dina iki nganakake garis pamisah Majapahit Grati. Kados mekaten yen to sak mangke wonten rawuhipun tiyang-tiyang saking Majapahit tertamtu kabar sakmenika sampun dumugi wonten ing Majapahit jalaran panjenengan boten sowan wonten pinten-pinten pisanan. Monggo Kang Mas. Kang Mas Rangga Jambi wilujeng rawuhipun kula ngaturaken paseban. Ana krami konjuk dumateng dika Kang Mas. Siling nek aku sedulurmu tuwa. Kados Yo, mekaten. tak tampa mung puja astuti wae kepataman. Kula tampa tangan kalih kapundi pinangka jimat. Mugi lestari nggen kula dados pengayoman wonten ing Kabupaten Grati. Sliramu kuwi asine isih muda, nanging dipilih dadi pengayoman. Yen wis dadi pengayoman, kudu ambek para marta. Aja nganti tumindak adigang adibung saka ira saka ingsun. Yo senajan to sliramu kuwi ndek panguwasa, nanging aja nganti nggunakake panguwasamu sak wenang-wenang. Mergo sliramu ki dilenggahake. Dadi bupati ana ing Kabupaten Grati. Iki mergo sayuk rukuning kawula cilik kang padha nyengkuyung lenggahake kelawan sliramu jumeneng adipati ing Kabupaten Grati. Yen sliramu ngucapken kaya ngono kuwi mau, pun kakang rumangsa bombong ing sajroning atiku dene sliramu wis bisa momong para kawula ana ing Kabupaten Grati. Tak padha Basuki to? Basuki. Matur nuwun dumateng pangalembonanipun Kang Mas Rangga. Aku ki ora ngalembono. Mas Kakang ki nek ngucap ki apa anane? Ya to. Jenenge aku ki jejering Senopati. Ana ing Kraton Majapahit kuwi kudu tumindak sing bener, aja nganti nalisir saka bener. Kena kanggo tulaca kaca brenggalaning kabeh kawula ing Kraton Majapahit. Sing tak golek iki budi pekerti kang apik. Kang Mas Rangga Jam Apa?
Kula aturi pirsa. Bebasan wong Minang durung abang. Nembe kemawon. Kula kalih patih Siang Laut. Nedya merong kampuh jinggo mbodan tanpa ratu. Wali dumateng panguwasa ning Majapahit. Jalaran. Kula matur menika nggih waten. Heeh. Kena ngapa to? Kula mbalela mangkang pernatan Ratu Majapahit. Jalaran. Kula menika badhe ngudi tuwuh dumateng sedanipun tiyang sepuh kula Rama Arya Bandarswara. Mas. Paring atu. Jebul sedanipun Rama Arya Subandar menika boten kapundhut dening Jawata ingkang akarya loka. Nanging sedanipun Rama Arya Subandar dipun krena tiang-tiang Majapahit napa lepat yen kula mbalela. Napa lepat yen kula merong kampuh jinggo. Ora luput. Bener. Mergo kowe iki anak lanang. Anak lanang kuwi kudu iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Mergo sliramu kuwi cilik diliriting diake nganti dewasa nganti duwe palenggan. Dimas, kabarani to? Apa to sebabe pun kakang tumapak ana Kabupaten Grah. Mung bakune nak yenake. Saur kukilane kabeh para kawula ing Kabupaten Grahti yen Bandar Subali ing ari kalenggan iki mbalela tatanan ana ing Kraton Majapahit. Monggo yen kowe arep kudu tuwuh marang wong tuamu sing wis bali ana ing Kasidan Jati nanging sliramu kudu miwir marang kaluputane Rama Adipati Harya Subandar. Rama Adipati Harya Subandar ing nalika semana kuwi senopati perang ana ing Kraton Majapahit kalebu pun kakang. Apa to sebabe nganti Rama Adipati Harya Subandar ento pidana pati merga nalika semana dheweke duwe kaluputan tumrap tatanan ing Kraton Majapahit ora beda kaya sliramu. Lah aja nganti nguler kilan tumindake wong tuaku lan wong tuamu nganti dheweke duwe pidana pati. Mergo kabeh kuwi kaluputaning Rama dhewe, mergo Rama Adipati Harya Subandar nalika semana uga kepengin mancal tatanan ing Kraton Majapahit. Dimas, sing wis ya wis, sing durung bae aja nganti diamban. Ayo bebarengan kelawan pun kakang. Sowan ana ngersa dalem sinuwun Prabu Brata nguncuk agasta kabeh kaluputanmu mengko aku sing nyuwunake pangapura. Ngersa dalem. Kangenku Jambi. Apa? Aja ngudal piwulang pindhane dalang aja ngojahi kaya kiai. Wis tak beton tunulan badine nggonku merong wani marang pernatane Majapahit. Sepisan meneh ora caplak andeng-andeng. Ora sanak kadang mitra kawula. Lamun torang ngombyoni lekase Bandar Subali minggat. Aku kelawan siram tunggal bopo biyung marang ngersa dalem Rama Adipati Harya Subandar. Nanging ing wektu dina iki aku dadi senopati perang ana ing Kraton Majapahit. Yen kena dak peper ewadene sliramu ora kena dak peper metu jaba aseni. Senani bab kadang merdo panjenengan Siang Laut panjenengan cekap lenggah jikrang selotumpang kula yang badhe munduraken tiang-tiang Majapahit. Kerek lambek rongga timbul yen bodoh kali buyui padang saito.
Ora suwe Majapahit, monggo.